Prandene paksaku make Ung bawana langgeng sinunggih datana warat nun mangketa penemban. Teka damel kaget sutanipun ingkang abdipun Kesawa Sidi. Wondene sak mangke wonten ing pertapan kutha Runggu. Wonten dinten ing mawiyatan sakmenika nggih kula ngawontenaken wedharing ilmu sabda pangandika dumateng Sang Hyang Para Cantrik Manguyujangga Cantrik lan siswa-siswanipun inggih ingkang abdipun Kesawa Siding pertapan kutha Runggu. Dumadakan manah kula cumeplong prasasat kadodere kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu. Wondene sakmangke kula nampi rawuhipun pujangga mboten mangling ing pandulu sanajan nedheng saweg sepisan menika kula wanuh kelawan paduka Sang Pinandita. Nanging ing sakmangke kula sampun saged sumerap lan kula ugi saged ngraosaken bilih ingkang rawuh menika pandhita ingkang teka luhur kawekasanipun ageng perbawanipun pramila damel cumeplong raos ing manah kula penemban. Nuwun mangke penemban mboten mangling menawi mboten lepat paduka menika pandhita ing pertapan Soka Lima, inggih pandhita ing pertapan Soka Panca, inggih paduka Sang Pinandita Sang Tapa Begawan Durna, inggih Danyewang Durna, inggih Sang Resi Kumbayana. Peparapipun mekaten penemban. Gage ajeng getak napa mboten? Ora sah. Niki mumpung papan panggonane kempel ngeten nggih to. Ha, sone mesti seru. Arek kae. Oleh lole kena swaru gembal manyar-manyar. Duk nang drungkul wana alas dadi wana. Kamana kula keprit kantil bututing selikur. Oh, ladalah. Ya. Ora pangling kowe. Sang Begawan Wisa Kasidin. Sinten? Wisa Kasidin. Didi penemban. Wah, jan penjulan kok klera-kleru. Klera-kleru piye lho, Ger? Kesawa Sidi. Senes Wisa Kasidin menika senes. Oh, nggih nggih. Anu ya. Oh, kowe Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Inggih, kula pun Kesawa Sidi penemban. Oh, lah salah. Ya, kowe wis ngerti karo aku. Inggih. Senajan ten nembe aku pisan iki ketemu kelawan kowe, senajan to lagi wae sepisan iki kowe wanuh kelawan aku. Kesawa Sidi. Ana ing pertapanmu kene yen pertapan kutha Runggu. Wah, gawe kaget sartane gawe pengeram-eram rasaning Begawan Durna. Ning atase kowe iki pendhita, kowe iki jamak lumrahing menungsa lho. Sepira ta dhuwure ilmumu, sepira ta dhuwure kawruhmu, sepira jembare jajahanmu ibarate kowe Nalendra. Oh, sing suwita ngresamu iki ora mung jamak lumrahing menungsa, ora mung satriya. Malah iki kok kewan-kewan barang ana ning kene iki. Marga satwa ngono apa piye iki? Barang ngedeke sekolahan apa ora ngedeke kebun binatang kowe? Inggih, sekawit kula ngawontenaken pawiyatan menika cantrik kula kaleresan bangsaning para sata kewan, mboten namung satriya, langkung-langkung Nalendra, malah ugi bangsaning para jineman ugi suwita ngersanipun ingkang abdipun Kesawa Sidi. Wah, pancen bener, pancen bener. Anak Prabu, wonten dawuh Purban. Ah, ya iki sing digoleki. Menapa? Ya iki sing digoleki, merga senyatane aku diutus karo anak Prabu Duryudana kuwi. Ah, aku ki nan mbubarake pawiyatane Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Wah, lah monggo mawon. Tinimbang mengke ngececeh rembug, ngececeh utek, ngececeh pikir. Saderengipun Begawan Kesawa Sidi matur ingkang kathah-kathah, lah monggo pun bibaraken kemawon pawiyatanipun. Kosike, kosisik. Aku ki watahing pendhita, aku ki watahing brahmana. Derajatku kuwi wis pendhita, dudu wis nalendra, dudu satriya. Hi. Aku iki kudu nggunakake rasa pangrasaku. Ngono. Ya senajan aku pendhita sing luwih kondang bangane Kesawa Sidi. Yo, nanging aku kudu nggunakake rasa pangrasaku. Teges aku ki kudu bisa nggunakake kengaran empan papan. Oh iki, iki. Kok tiwas aku omong okeh-okeh, tiwas aku nundung, tiwasan aku mbubarke pawiyatane Sang Papukan Kesawa Sidi, mengko nek dheweke ming maringi atur kelawan aku ingkang gawe sengsem atiku ora malah aku dhewe sing wirangan. Anyar nang. Ih. Lah kersanipun tak rembuke sike. Oh lah monggo, monggo. Kesawa Sidi. Kula nuwun wonten maring dawuh penemban. Sadurunge kowe mbagake kelawan rawuhku ning pertapan kutha Runggu kene. Oh, luwih dhisik aku arep ngaturake salam taklimku katur ana ngersamu ya Kesawa Sidi. Ih, mekaten. Ya. Kanthi lila legawa lair lan batos manahipun ingkang abdipun Kesawa Sidi lair terusing manah. Kula nampi menapa ingkang dados dawuh pangandika paduka Sang Penemban Durna. Ya, ya. Sembahmu tak jaluk. Inggih, inggih. Sembah bekti kula kula aturi nampi Sang Penemban Kumbayana. Oh, bagus, bagus. Kowe pendhita nom. Inggih. Kowe pendhita nom. Teges lemu madeg brahmana ki durung suwe. Kowe iki pendhita anyar katon. Kamuka Begawan Durna kuwi nggonku madeg brahmana kuwi wis mataun-taun. Inggih, mekaten. Iya. Kowe malah wis ngerti marang kondangku, kowe ngerti marang pertapanku. Pertapaning Saka Lima yang pertapan Saka Panca. Oh, ning atase wong manca negara wae durung ana. Ya ana salah sawiji sing mangerteni pertapanku, ya mung lagi ngerti kondangku nanging jeneng pertapanku durung ngerti. Ning atase kowe mendita anyar katon kok wis ngerti. Nggih, mesti kemawon mekaten. Kula menika menawi badhe ngedegaken pertapan utawi pecrabakan menika tartemtu nindingi dumateng kawontenan sakiring kananipun. Ngono? Inggih. Kula mangertos menemban. Pertapan paduka pun pertapan Saka Lima menika rumiyinipun wujudipun wana, wujudipun alas. Wujude alas? Inggih, menawi mboten lepat menika sak mangertos kula. Wana utawi alas menika winastan wana Saka Panca ya ing alas Saka Lima. Rumiyin wana Saka Panca menika wengkon kebawat keperintahan negari ing Pancala Radya ingkang madeg nalendra inggih menika Sinuwun Prabu Drupada, inggih Sinuwun Prabu Sucitra. Rikala semanten paduka Sang Penemban Durna menika dereng kathah nggadahi siswa putra, awit ugi dereng kagungan sawijining pertapan ingkang badhe pun ginakaken minangka sarana medharaken ngelmu kang saknyata. Rumiyin siswa ingkang tansah sumandhing lan putra siswa kinasih paduka menika pun Raden Bratasena Satra ing Wukir Tawu. Rikala semanten paduka ngawontenaken sayembara ingkang winastan sayembara Saka Lima. Sinten to ingkang keduga saged mbabat wana Saka Panca lan keduga saged mbangunaken pertapan. Kengaran pertapan Saka Lima sakmangke keduga badhe pun paringi sedaya kawruh kadigdayan guna kasantikan ngelmunipun Sang Tapa Begawan Durna badhe pun suntak dhateng sintena kemawon ingkang keduga saged lan sagah mbangun lan babat wana Saka Panca kababar dados pertapan Saka Lima menika penemban. Ya ya ya. Wah, lah pancen lante panggrahitamu kowe. Inggih. Menika namung sak mangertos kula. Bagus, bagus, apik, apik, apik. Oh, lah dalah. Ya cetha kowe Kasidin. Kowe cetha kowe pendhita ingkang oh, tak kira yen tombok teruske nggonmu madeg brahmana ana ing pertapan kutha Runggu kene, tak kira kowe ingkang bakal gawe kekering jagat merga saka kawruhmu ingkang ngedapi-dapi. Ya, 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 ya. Inggih. Lajeng nuwun sewu. Ingkang lenggah wonten sak wingking paduka menika nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Bah. Yo jagat pangestu Kurwayahu Bathara jagat patriya dewaku yo bandaku yo donyaku yo amal-amalku dhewe. Hei. Praban. Praban Kesawa Sidi. Yen to kowe arep wanuh kelawan aku, kowe arep tepung kelawan panjenengan ingsun. Ya aku iki Nalendra saka negara ing Balerante, jejulukku Prabu Sakra Sangkara. Nalendra saking negari ing Balerante pun sinuwun Prabu Sakra Sangkara. Ya, Sakra Sangkara aku. Inggih, inggih sinuwun. Kula ngaturaken kasugengan sakrawuhipun. Ya, sembahmu tak tampa. Pangestuku wae tampanono. Begawan Kesawa Sidi. Inggih, inggih. Sampun kula tampi. Walah dados gumyak kawontenaning pertapan kutha Runggu. Wah, iya, iya. Aku ki pancen Nalendra sing kemaki. Mergo sangka dhitku iki kintalan. Bondo donyaku ki tak tumpuk ning negaraku. Seprapat jagat bondo donya ki kagungane Prabu Sakra Sangkara kabeh. Mekaten. Iya, mluku kabeh wanita padha teluk karo aku. Mekaten sinuwun. Iya, pun prayogaaken rawuhipun. Kowe wis ora kurang kepenak. Ya senajan to pertapan kene iki mambu telek. Mergo sing sowan kuwi wah, oh, ya ora mokal munyuk barang ngono kok. Ora ya nggo nelek munyuk, nggo nelek gajah. Wah, lah ning jaba omah akeh banget kewane. Inggih. Nyuwun pangapunten menawi anggen kula nampi rawuh paduka, paduka menika kirang nuju prana. Mbok ora dadi ngopo, ora dadi ngopo. Ora dadi ngopo Begawan Kesawa Sidi. Nuwun mangke Sang Tapa Gandurna. Sarwa paduka sang pinandhita ing saka lima nadher ingkang abdi pun Anoman ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Oh, iki kaya Anoman ora pangling. Ih, kula ing abdi kendali sada. Oh, lole lole Anoman, Anoman kowe iki mrene iki arep golek apa to ya? Kowe iki wis pendhita kondang lho kowe iki. Apa ora kurang ilmumu? Apa ora kurang kawruhmu? Tak takon. Kowe iki wis suwijining titah ingkang ora iso narimakake marang apa kang dadi lakonmu. Kowe iki suwijining titah kang ora iso ngucapake rasa syukur kunjuk ngersaning Gusti. Ning atase kuwi semadeg brahmana. Ketite kowe isih mampan ana ing kene. Kowe arep suwita ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi kowe. Iya. Nggih mekaten menemban. Senajan to kula menika sampun kathah ingkang mestani bilih Anoman inggih pun mayangkara menika. Pandhita ingkang sampun kathah lan dhuwur ilmunipun nanging kula ngrumaosi jejering titahing Gusti. Salaminipun kula menika taksih sagah lan kula taksih kiyat nggegulang ngilmu kawruh ngulir budi saha ngasah kadiwasan. Salaminipun kula dereng kabanjut dening ngersanipun dewa tartemtu kula mboten kendhat anggen kula badhe ngudi saha ngangsu kawruh ngulir budi ngasah kadiwasan. Ya apik apik ngono kuwi Anoman. I senajan to kowe iki ibarate wong wis isa ning iki ora rumangsa isa ning kowe isa rumangsa ora ngono. Iya iya. Monggo pun prayogaaken lenggahipun Mlemban Durna. Kaya wis ora kurang kepenak praptaku Anoman. Sinuwun Prabu Sakra Sangkara. Sakrawuhmu padha kanthi Basuki lan Raharja lungguhmu ning pertapan kutha Runggu kene. Walah iblis iki. Bedhes elek. Kowe iki kewan lho kowe iki. Anoman, ana dawuhmu apa Prabu Sakra Sangkara? Ning atase kowe iki kewan, derajatmu ngono sak ngisore menungsa. Lah kok kowe jangkar mamakmu mok paningalmu kowe ngilani dadaning ratu ing Balerante. Ora mengko sikik kowe ratu ki rak yen ana mapan ana ning negaramu Balerante kono. Yo. Yen kowe mapan sak pejago karo Anoman, kowe iki ya ibarate derajatmu padha karo Anoman. Lho, ora lalu-lalu. Gelem nampa aturku ya kono, ora gelem ya wis. Ya wis, ya wis. Wah. Ora ana apa-apa kok mah mrinding krungu omongane Anoman. Ya wis Anoman ora apa-apa, prayogake sowanmu. Kaya wis ora kurang kepenak Anoman. Nuwun mangke Penemban Durna. Penemban Kumbayana. Kesawa Sidi ana dawuhmu apa? Sampun ngantos kula kanggep kumawantun saha sampun ngantos kula kanggep lancang anggen kula rasa matur. Srenyata anggen kula matur menika namung badhe miterang sejati menapa ingkang dados wigati lan wonten paring dawuh menapa menawi kula kanggep lepat mau sak mangke kula aturi anyendu dhateng kalepatan kula. Kula mboten badhe suwala menawi kula kedah nampi pidana saha paukuman saking negari Ngastina utawi saking pertapan Sukalima. Nanging menawi paduka badhe paring ganjaran dhateng ingkang abdipun Kesawa Sidi, lajeng menapa lelabetan Ingkang sampun kula lampahi Penemban, Penemban Durna. Kula aturi paring dawuh kang saknyata Penemban. Oh. Leng-leng ramyaning kang ndriya liriwang candra katebengan sumuk ing das katu ritan lemut lemut kabar saning roji remeng driyo nawung ong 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 bakawung ing Hyang Wisesa tanana kang kuciwa raras. Kentas waru gembal manyar-manyar do nang junggul wana alas dadi wana. Oh la taala. Ya. Begawan Kesawa Sidi. Sadurunge aku ngaturake panuwun merga sangka praptaku, ya rawuh ingsun. Ingkang mijil saka ing pertapan Sukalima. Kemijilan saka pertapan Sukalima. Samangka ditampa kanthi bener becik lahir batin kelawan sing duwe omah ya ingkang kagungan ya ingkang duwe pertapan Kutha Runggu ana ing pertapan Arga Kutha Runggu kene ya jeneng sira Sang Tapa Begawan Kasidin. Inggih nyuwun sewu nglerasaken ngleresaken sanes Kasidin nanging Kesawa Sidi. Oh iya klera-kleru di ngapura. Inggih Penemban ngomong klera-kleru ku gegek gejala bisu. Hus cangkeme lah. Lah iso uga gejala bisu lho Penemban menika. Ora. Inggih kados pundi Penemban Durna? Ngene ya Penemban. Inggih. Ing angrep sadurunge aku ketemu kelawan jeneng Mara Sang Begawan Kesawa Sidi. Oh, rasa pangrasaku kuwi anane mung cubriya kelawan sira. Cubriya liripun kados pundi? Ning atase kowe kuwi madeg brahmana ngedeke pertapan. Ana ing pertapan Kutha Runggu kamangka gunung Kutha Runggu. Yo areng-areng ing pertapanmu kene iki. Iki kebawat keperintah wewengkon negara Ngastina. Mekaten. Ya. Inggih kula piyambak ugi ngrumaosi lepat. Penganggah kula wekdal ingkang caket kula badhe sowan ngarsanipun Sinuwun Prabu Duryudana, kula badhe nyuwun idi palilah dhateng ngarsanipun Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Nyuwun idi palilah nggen kula ngedekaken pertapan Kutha Runggu menika. Ya. Oh, mula blakasuta wae blakutang terus terang. Prasaja apa anane aku matur karo kowe? Aku ngendika kelawan sira Sang Begawan Kesawa Sidi. Ing ngarep aku cubriya karo kowe, aku sengit karo kowe merga sepisan kowe ngedeke pertapan iku ning wewengkon negara Ngastina. Kowe tanpa njaluk palilah anak Prabu Duryudana nanging barang aku nyumurupi kridamu, aku nyumurupi kawruh lan ngelmumu. Oh, aku ngrumangsani yen to Begawan Durna ki ngelmune durung ana apa-apane yen to tanding lan bobot ditandingake kelawan Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Ngelmuku iki durung ana bobot timbang apa-apa. Ampun ngaten Penemban. Ora, iki lahir batin. Merga saka nggonku nyumurupi marang luhuring kawekasanmu, dhuwuring ilmumu lan okehing kawruhmu Penemban. Inggih, inggih. Mugi Gusti ngijabahi menapa ingkang dados pangandikan paduka. Iya. Pengangkahku nggonku sowan ana ning kene iki aku arep nggunakake akal, aku ora arep nggunakake akal. Katite aku wis nganti marang iki siswa kinasihku Nalendra ing bali rante. Sapa? Sakra Sangkara. Ya. Anak Prabu Sakra Sangkara. Iki tak kanthi merga iki mengko ngawekani yen to ngasih kowe mbreguguk ngutha waton, ora gelem tak tundung. Ora kena takjung kanthi srana aris nggonmu bakal tak dawuhi mbubarake pawiyatan kene. Iki bocah iki mengko sing bakal ngawut-awut pertapanmu. Wani ye. Inggih, inggih. Nanging kabeh kuwi tak wurungake Penemban, kabeh kuwi tak wurungake. Merga ngene, aku ngrumangsani. Oh, anane kowe madeg pendhita ning pertapan kutha Runggu kene iki cetha bakal gawe tentreming kawula dasih. Inggih, inggih. Ngaturaken gonggeng panuwun nanging sampun ngantos keduwung lan keladuk anggen paduka ngalembana kelawan ingkang abdi. Aku kira ngalembana, aku kira ngalem kowe. Oh, aku kira mbombong atimu. Nanging sing tak aturke iki apa anane saka sakjroning atiku aku tulus lahir lan batin ngono Penemban. Inggih, ngaturaken manuwun. Lah, gandenging pengangkah aku ki arep ngrusak kanen pertapanmu nanging ora sida, gagar wigar ora entuk karya. Tak wurungake mergo aku ki ngrumangsani, aku ki saya tuwa, aku ki saya sepuh. Nggonku madeg brahmana jeneng urip ngono mucuk. Ora kok saya begar, saya begar. Urip ngono saya ciut, saya ciut. Mergo ngelingi wong kuwi bakale mati ngono. Inggih, inggih. Mula kang saka kuwi aku ngrumangsani lan aku ngalah marang apa sing dadi dawuh anak Prabu Duryudana. Mengko aku tak sing matur yen ana dosa lupute aku sing nyandang. Lajeng sak mangke paduka badhe paring dawuh menapa? Awit kula sampun saged nampi pangandikan paduka Sang Tapa Begawan Durna. Wigatosipun lan pengangkaipun rawuh wonten mriki menika namung badhe nundung dhateng ingkang abdi menawi kula estu lepat kula sagah menawi kula kedake sah saking pertapan mriki. Ora sah, ora sah. Kowe ora sah lunga saka pertapan kene. Mekaten. Iya. Nanging ana syarate ya Penemban. Wonten sarananipun. Iya. Kowe tak keparengake sarta kowe mengko rak ya mesti bakal dikeparengake dening ngarsane anak Prabu Duryudana. Kowe dikeparengake madeg brahmana ning pertapan kutha Runggu kene. Ana syarate ya kuwi kowe kudu bisa masrahke wujuding kanugrahaning dewa. Ingkang sakmengko anak Prabu Duryudana wis antuk sasmitaning Jawata. Kelamun ta bisa kuncara anjayeng bawana sartane kamuktene bakal pinardawa lan diparingi langgeng saka ngarsaning Gusti Ngakarya Loka. Waton Nalendra Ngastina kedunungan kanugrahan ingkang bakal ditumedhake dening dewa ingkang aran Wahyu Makutha Rama. Lah, ngene ya Kesawa Sidi. Gandeng iki dadi syarat srana nggonmu bakal lumaku sateruse, nggonmu bakal medharke ilmu sateruse, nggonmu mapan ing pertapan kutha Runggu. Oh, kowe gelem, kowe gelem masrahna, pasrahna wujuding Wahyu Makutha Rama ngersaning Sang Begawan Durna. Kesawa Sidi. Iya jaket pangestungkara. Bung bawana langgeng sinunggi tatana prat nggon mangke Penemban Durna. Kesawa Sidi piye? Kula badhe matur wonten ngarsa paduka. Iya. Kula badhe matur menapa wontenipun. Kula mboten badhe damel-damel, kula mboten badhe atur dura. Ya, tak keprangake. Ingkang nami kanugrahan utawi wahyu menika mboten saged dipun suwun. Lho, lire piye? Ingkang nami wahyu menika mboten saged dipun suwun saking ngarsanipun Gusti. Awit wahyu menika badhe tumedhak dhateng sinten namung nderek saha sumarah ugi pasrah dhateng ngarsanipun lan keparengipun Gusti. Ya, aku ngerti. Langkung-langkung kok pun suwun. Wahyu menika menawi mapan wonten salah sawijining araganing titah, kamangka titah menika lethek utawi wadahing wahyu menika reget. Wahyu menika mboten badhe jenjem, mboten badhe jenak anggenipun mapan wonten raganing titah ingkang dipun panjingi wahyu utawi kanugrahan menika kula wau. Salajengipun kula aturi manas lan kula aturi mirsani saha kula aturi ningali piyambak. Sinuwun Prabu Duryudana menika amit sewu lho, nuwun sewu. Menawi kula pribadi mestani Nalendra Ngastina menika nalendra ingkang watak lan pambeganipun menika tasih dipun reh dening nayakanipun. Lho, lire piye kowe matur kang kaya mangkono penemban? Mangke riyen to. Menapa sepisan kemawon Sinuwun Prabu Jaka Pitana menika nate lan tau tate sambang kawula dasih wonten Praja Negari Ngastina. Menapa sepisan kemawon nate tetinju dumateng karaharjanipun para kawula dasih. Kula mireng rembakipun pendak-pendak ngawontenaken pasewakan wonten Praja Negari Ngastina menika ingkang dipun pitados tetinju lan matur menapa kawontenanipun para kawula dasih menika mboten kok pitados dhateng diri pribadinipun Sinuwun Prabu Jaka Pitana piyambak, nanging pitados dhateng nayakanipun. Nuwun sewu kula sebat kemawon asmanipun Patih ing Plaza Jenar inggih menika pun Rekyana Patih Harya Sengkuni. Kamangka nuwun sewu menapa ingkang dados aturipun Patih Sengkuni menika dereng kantenan menawi leres, dereng kantenan menawi bener. Mekaten awit watak ing menungsa menika wah gingsir. Saiki bisa iya, sesuk bisa ora. Saiki bisa ora, besok bisa iya. Mangkono ugi mekaten menika ingkang dados pambegan lan watak ing manungsa limah ingkang taksih kadunungan ina lali salah apes saha mati. Mriku ingkang sepisan penemban. Lajeng ingkang kaping kalih kula nyumurupi pambeganipun para sata Kurawa menika nyuwun sewu. Mrika kula namung nuhoni dhateng kondhanging akathah ingkang sami nyebataken bilih Kurawa menika watak lan pambeganipun adigang adigung adiguna. Malah kepara wonten ingkang matur lan wonten ingkang ngabaraken bilih para sata Kurawa menika satriya utawi titah ingkang wewatekanipun nista, watakipun angkara, budinipun candala menika para sata Kurawa. Lajeng malih menawi babakan Wahyu Makutha Rama menika malah ingkang abdipun Kesawa Sidi mboten mangertosi. Kula piyambak dereng mangertos, kula piyambak malah ugi dereng pun maringi sumrap saking ngarsanipun para Jawata. Para dewa dereng paring wangsit dhateng ing abdipun Kesawa Sidi. Pramila sakmangke penemban, anggen kula saged atur wangsulan wonten ngarsa paduka menika, kula namung badhe nyuwun menawi estu Sinuwun Prabu Jaka Pitana lair terus sing batin badhe nggayuh Wahyu Makutha Rama menika inggih kula aturi ajer pambeganipun. Nanging menawi mboten kersa ajer kang dados watak wantunipun, nuwun sewu kula kinten Wahyu Makutha Rama mboten badhe jenak anggenipun manjing wonten angganipun Ratu Ngastina. Langkung-langkung kok jenak kula kinten badhe katedhak kemawon tangeh kelampahipun Wahyu Makutha Rama badhe pun gayuh dening Nalendra Ngastina menika penemban. Sidhem jroning pasewakan wadya kung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mango mango mangon ngilir wo sing duka cipta berbuti mandana ras berbuti mandana saras. Om Om Tidemadereng kawontenan mertapan kutha Runggu nalika semanten kaget kadarokasan Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ingkang rumaos den kilani jajanipun. Awit ngene Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi kang paring dawuh bilih para sata Kurawa nyang Nalendra Ngastina Nalendra kang adigang adigung adiguna. Parandene mangke wataking Brahmana Sang Tapa Begawan Durna keduga bisa meper marang mubal babaling anepson temah sidhem madaning pawiyatan. Kedadak kapireng alihipun sang hyang para cantrik manguyujangga. Mangurembeng para cantrik sami alok nganyebataken bilih wonten salah sawijining abdi kinasih ya kawula alit ingkang sowan minggah wonten pecrabaan kutha Runggu. Nalika semanten tansah kejawi namung utusan saking kasatriyan Madukara. Nenggih Atmaja kinasih Sang Ki Lurah Semar Badranaya nenggih Panakawaning Karang Tumaritis nenggih Sang Lurah Petruk kantong bolong kadering kenging rayi waragi nenggih Sang Lurah Bagong minggah wonten ing pawiyatan. Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut amre anggang awito dedenceng dencengan oh ihung bawana langgeng sinunggi tatana warat wela dinten menika kok pertapan kutha Runggu ning atasipun namung pertapan alit teka dipun rawuhi dening para priyayi-priyayi kondhang menika lho. Bombong kang tanpa upami saklebeting manah. Kala wau kula sampun nampi rawuhipun Sang Tapa Begawan Durna pandhita ing pertapan Sukalima. Lah sakmenika kula nampi rawuhipun menika rak mboten mangling Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong. Lan ingkang wingking menika pun Ki Lurah Bagong. Iwilah bombong kang tanpa upami sakjroning manah. Gong, hei. Aku awake dhewe wis kondhang iki lho nang kene. Ah iya, ya alhamdulillah. Heeh. Dadi ora dadak pitepungan. Ora. Engko arep nggawe gorengan pitepungan. Ora maksude kenalan ngono lho, Gong. Ora, apa wis ngerti karo awake dhewe ngono kok. Ah iya. Ya wis gek kono gek matur apa anane nek didangu nek ora didangu ya kowe sing dhisiki matur, Truk. Iya. Nun mangke Ki Lurah. Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong. Sarawuh jengandika inggih panjenengan Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong. Katuran kasugengan rawuhipun Ki Lurah. Jan mengke riyin. Mangke rumiyin menemban. Sampun ngantos kagungan solah bawa ingkang nglangkungi dumateng perkawis limrah. Ampun melampaui batas. Kula menika namung kawula cilik, kula niki mung kere, kula niki mung gedibal. Nggih, kula niki mung begondal. Kula niki mung kawula cilik, kula niki mung ponokawan. Lah kok panjenengan basa kalih kula menika lho. Kula sowan mriki ya sowan ngoten mawon utawa teka ngoten mawon mboten sah dibasake, mboten sah rawuh ngoten mboten sah ngoten niku. Kula niku ngrumangsani nek kula nganti kaya ngeten iki, terus nek mengke sirah kula terus saya gede pripun? Mongko iket ngomah ukurane padha kabeh. Nek ngantos kula nggadahi sifat sombong, ampun ngantos ngaten, ampun ngantos kula niki mung kawula cilik kok disubya-subya kaya pujangga ya, Gong. Heeh. Petruk niku kathah utange lho, Premban. Ampun basa kalih Petruk. Ndek utang kula 106. Inggih, inggih. Nuwun sewu Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong kados pundi Premban? Kula basa kelawan panjenengan menika. Senajan to panjenengan menika nuwun sewu kawula, nanging kula menika ngrumaosi saderengipun kula madeg brahmana rumiyin kula ugi kawula alit kados panjenengan menika. Pramila tanpa kok kula matur basa dhateng panjenengan menika tanpa wonten sebabipun kula menika ngrumaosi lan kula ngemuti kula menika rumiyin nate tau tate dados jejering kawula. Ibaratipun kula nuhuni tetembungan kacang aja nganti lali karo lanjarane. Kula menika tansah nglebur tapa asta dhateng sinten kemawon sinasa menika kawula Ki Lurah. Mekaten Penemban. Inggih. Pramila sampun ngantos kuciwa ing manah menawi kula basa kelawan panjenengan awit kula menika nindaken laku dharma kula ngemuti lelampan kula riyin ugi kawula kados panjenengan menika. Lah Gong. Hei. Sip iki lho bagus. Apane? Pendhita sing wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning ora lali karo mula bukane. Lah ngapa e? Panjenengane Sang Begawan Kesawa Sidiki mbiyen ya kawula cilik kaya awake dhewe. Heeh, terus panjenengane ora kersa nek ora basa karo awake dhewe mergo ngelingi panjenengane iki mbiyen tau tate dadi apa kuwi jenenge kawula cilik kaya awake dhewe. Oh, heeh. Mula kang saka kuwi awake dhewe ora apa-apa dibasani ngono, ora bakal kuwalat mergo kabeh iki wis keparenge Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Ya alhamdulillah, Truk. Heeh. Ngono kuwi rak panjenengane arep mbuktekke. Mbuktekke piye? Sakwene iki awake dhewe rak mung urip keserakat terus to. Heeh. Urip kedelak-delak. Heeh. Aku kuwi lho mendina mung diuyak-uyak mendreng. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 nganti arep nggih mangane kewuan. Ha mbok menawa saka ngendikane Sang Begawan Kasiden kuwi mau kuwi ya arep ngandani ning awake dhewe arep njlentrehake nek dhewe besok ki awake dhewe bakale dadi kawula sing utawa wong sing kepenak uripe ora keserakat meneh. Ya mbuh kaya. Lah mukti karo ora ki mung keparenge Gusti kok awake dhewe ora iso mestheke kaya ngono kuwi. Inggih Penemban kula tampi menawi estu menika dados menapa menika? Serananipun lahir lan batin antawisipun paduka kelawan kula. Inggih Ki Lurah. Nggih. Lajeng kula nganturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhep peputu paduka Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Mangke riyin kula badhe matur malih sampun ngantos kuciwa. Kados pundi? Kula kok nampi sembahipun tiyang sepuh menika ora kula badhe kuwalat. Lho, kuwalat liripun? Panjenengan menika gesang wonten ing alam padhang menika ora sampun dangu to Ki Lurah. Saderengipun kula linaraken wonten ing jagat panjenengan menika sampun gesang, sampun mukti ngawibawa. Wiwit rumiyin dumugi sepriki panjenengan menika tansah pikantuk lan ginanjar yuswa panjang. Panjenengan menika bebasanipun sampun wareg ndahar gempalaning jagat legi asining kawontenan. Kula menika tansih lare wingi sonten kula nampi sembah panjenengan menika ora mangke kula badhe kuwalat. Weh lah, Gong. Hei. Ngrumangsani karo yuswane le. Ngapa? Senajan to dheweke iki juragan, heeh. Ning ora gelem nampa sembahe kawula cilik kaya awake dhewe mergo ngerti nek awake dhewe iki wis tuwek banget kok ya. Aku jaman ndereke Sinuwun Prabu Rama. Rama sapa? Rama Wijaya. Rama Wijaya. Heeh. Karo Prabu sapa kae, Tru? Dasamuka. Dasamuka apa Dasawisma kae? Dasamuka. Dasamuka. Seprene ora isih urip awake dhewe ning ya wiwit biyen nganti saiki kok mung kere wae. Ya wis ora apa-apa. Mula pancen dharmane awake dhewe kudu dilakoni ngono kuwi. Heeh. Inggih, inggih. Lajeng parangipun kados pundi? Kula ngaturaken sembah. Ampun ngaten, kula aturi nampi. Mboten kualat, mboten. Lahir lan batin Ki Lurah. Oh nggih, kula tampi dawah sami-sami. Ya tak tampa sembahmu Penemban. Lho lho lho, kusik-kusik kok. Ki Lurah Bagong kula ngaturaken sembah. Nggih Penemban kula tampi dawah sami-sami wajar. Agi nang kene truk aku nampa sembah ing Priyayi Agung. Kang apa? Nang omah mung diasok-asokke bojo. Aku rak ngingu pitik to. Heeh. Usum udan rendeng ngene iki kandange rak mambune rak karuan. Heeh. Karo bojoku aku diunak-unak aku. Mambune iki lho tekan kamar. Wis, aku tuku sekam rong truk. Boros, boros ngono ya ora apa-apa. Betak-betake bukti karo bojo. Ha iya. Heeh. Kamarmu sing tok sekam. Kandang iki lho. Lah ya kowe rak turune ning kandang. Ngawur ora ya turu nang kamar karo bojoku ora. Turu nang kandange menek dinesane mergo konangan ya ta. Iya iya. Mesake ngono gong kahananmu. Wis ora apa-apa, wis tak lakonane ngene terus. Iya. Aku ki senenge gur nek dijak latihan, nek dijak pentas ki susah. Dijak pentas ke dite mung liwat. Tekan omah wis dibegal e nganti sak tak rewangi njaluk amplop kosong. Ora kena ngono kuwi ora. Kok Petruk padha kanthi raja sak sowanmu Panakawan. Lho, niki Penemban Durna. Iya. Rawuh teng mriki. Sekawet aku duwe wigati ana ngersane Sang Begawan Kesawa Sidi. Nggih. Slamet sowan kula Penemban bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Sampun sanget kula pundi? Prayogakna. Sampun mboten kirang sekeca. Bagong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan Bagong. Penemban Darna. Gong, Durna. Sapa? Durna. Ayo di ngapura klera-kleru karang prai rada suwe kaya terus dadi akeh laline. Ya ora apa-apa. Men sak ayak 6 yoja wae lali aku mau. Iya ora apa-apa. Luput kuwi ora apa-apa. Karang menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati uga sugih utang. Iya. Penemban Durna nggih wilujeng Penemban bekti kula kunjuk Penemban. Bagong tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Nggih. Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Man, kowe mau wis ketemu karo aku. Iya. Aku sowan mrene tok papak tak tampa pangestuku tampanana Anoman. Sampun sanget kula pundi? Lurah Bagong bekti kula katur ki Lurah. Oh Anoman, kowe mau ya wis ngenahi detaku. Iya. Aku tau naik rek iki genine gedene ra jamak-jamak. Asem ora mlekoto wong. Rek kok urupe semene iki lho. Mbrongot rai to kowe engko. Ya ora apa-apa kok. Tenah alis kuntek engko ora. Menika malah rek ingkang mboten saged dipun colong. Ora iso colong apa? Maro Petruk dicilikke dicolong. Pun prayogaken lenggahipun kula Bagong. Kaya wis ora kurang kepenak Man. Hi, para kawan. Para kawan Petruk Kanthong Bolong. Padha kanthi slamet sak sowanmu Ponokan Petruk Kanthong Bolong lan uga wong kentir Bagong. Gong. Sapa iki? Anake Durna ya. Ya Durna ki anake Ming Satama, patutan karo jaran Gembira Loka ya. Ngawur ora. Jaran Gembira Loka adoh tenan ora. Panjenengan sinten sinuwun? Aku Prabu Sakra Sangkara, nalendra ing bali lante. Wah, Prabu Sakra Sangkara, Tru. Ah iya. Prabu Sakra Sangkara. Iya. Sembahmu aturna. Piye kula ngaturaken sembah. Bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana para kawan. Sampun sanget ngen kula pundi? Bagong sembahmu aturna. Nggih, bekti kula kunjuk sinuwun Prabu Saka Sangkara. Yo, tak tampa pangestuku tampanana para kawan. Sampun kula pundi sinuwun? Nuwun sewu, Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong, wonten dawuh nembah. Damel kejot ana sing manah kula wonten wigatos menapa sak mangke keduga rawuh wonten ing pertapan Kutha Runggu. Nuwun sewu. Sampun ngantos sak mangke anggen kula badhe matur menika duna dungkap awit kula dereng dipun keparengaken matur. Sampun kula aturi wekdal merdika kewala Ki Lurah. Oh inggih, menawi kula sagah matur ngersanipun Sang Premban, kula aturi midhangetaken ingkang tetela Premban. Inggih Ki Lurah Petruk. Nggih. Sowan kula ingkang sepisan nganturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pada paduka Sang Premban Kesawa Siding mertapan Kutha Runggu. Dungkap angka kalih. Kula ngaturaken tebas siti sekul binuling ron kala pampurun tepuk binun telepan kula nggih kula badhe matur wonten kersanipun Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi nok non mekaten. Ora usah ngono kowe to, Truk, kowe ora. Karep-karep sengguh kok ya. Ora usah sengguh. Ngelingono derajatmu iki ming kere. Iya. Utangmu aku rong tok saur ora usah. Ora usah kakean pluntet-pluntet kowe iki ora. Iya ya, Pak. Ngono kok ora. Nembahan. Nyuwun pangapunten mawi kathah lepat atur kula sak mangke anggen kula badhe matur menapa ingkang dados wigatos sing arembak kula wonten saning paduka Sang Pendhahan Kesawa Sidi. Kula menika badhe matur bilih anggen kula sowan menika mboten saking karepan kula pribadi. Anggen kula sowan wonten ngersanipun Sang Begawan Kesawa Sidi menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Merga nek kula duwe gegayuhan niku wis cukup kula nggih harapan mawon, cukup kula nggih pengangen-angen mawon. Mboten kedah kula gayuh mekaten. Nanging sedaya menika kula mboten badhe kasembatan kula dumugi mriki menawi mboten wonten ingkang ngutus lan menawi mboten wonten ingkang dawuh lan Petruk kalian Bagong bilih kula kinansanipun sang pinandhita ing kutha Runggu nggih Sang Begawan Kesawa Sidi. Lah sinten to ingkang kepareng ngutus dhateng Petruk Kantong Bolong, senes kok Bapak Semar, senes kok para Pandhawa. Nanging ingkang ngutusan kelawan kula menika inggih menika pun satriya ingkang sakmangke sampun kondhang wonten ing jagat kagungan gelar lananging jagat lancuring bawana pengamak Tirta Gaya Teja inggih menika panengah Pandhawa satriya ing Madukara inggih menika ingkang kasih Raden Arjuna inggih ndara kula pun Ndara Janaka. Mekaten Ki Lurah. Nggih. Lan Ndara Janaka menika paring dawuh kalih kula Petruk Kantong Bolong kowe sowana ning pertapan Kutha Runggu ngresani Sang Begawan Kesawa Sidi. Begawan Kesawa Sidi kuwi dadi lantaran tumedhaking wahyu ka inggih menika Wahyu Makutharama. Wahyu Makutharama, Tru? Iya. Arep ketrucun wahyu katentreman ngono. Lah karang biasane Petruk karo Bagong metu kuwi nek lakon wahyu katentreman kok ya, Gong. Heeh. Sanggit. Ha iya. Tumedhaking wahyu Makutharama menika badhe dipun senanani lan badhe pun lantari dhateng ngersanipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Lah pramila sowan kula menika penemban. Sowan kula wonten mriki menika kula namung badhe sepisan nglebur tapak asta kok kalih nyadong tumurun wahyu Makutharama badhe kula aturaken wonten ngersanipun Ndara Janaka. Wonten wujudipun wahyu Makutharama menika menapa kula aturi paring dawuh. Menapa wujudipun gendhaga ingkang isi tirta Makutharama? Menapa wujudipun pepakem? Menapa wujudipun cahya sumunar ingkang kaduga arsa manjing wonten ing titah mekaten. Ngajeng Siti Gung Siti Tanaya ong mijil dukanira sang Narapati. Oh penemban Durna menika Petruk iya. Oh lole lole kentos waru gempal manyar-manyar duk neng drungkul wana alas dadi wana. Oh ora mengko sike ya penemban sing gedhe pangapuramu yen to aku keduga wani ngungkurke marang kang dadi palengganmu. Ya pilenggahmu keduga tak ungkurake mergo aku arep paring wangsulan kelawan menungsa sing sowan ana ngarepanku iki. Inggih penemban Durna kasumanggaaken nanging nuwun sewu. Menapa prayoganipun gandheng kula mriku ingkang nampi dayah utawi tamu menika. Pramila kula ingkang gadhahi wewenang paring wangsulan dhateng sinten kemawon tamu utawi dayah menika penemban. Ora sah, ora sah. Ora susah dadak kowe ketayalan maringi wangsulan kalawan Petruk Kantong Bolong. Yo, cukup Begawan Durna wae sing keduga iso menehi wangsulan. Marang apa sing dadi panjaluke Panakawan iki? Mekaten. Iya. Yen ngaten kula sumanggaken Penemban Durna. Petruk, wonten dawuh, Mbah. Nggonmu sowan iki kowe diutus karo Janaka. Iya. Iya, nggih. Jan kula niku diutus kalih Ndara Janaka ing Madukara. Petruk kowe sowanna nyadhong turun wahyu Makutharama. Petruk, wonten dawuh. Ngerti ya, mangerti ya. Mesti tuwa tandha pitakon sakjeroning atimu keneng apa lan apa wigatine Begawan Durna sowan ana ing pertapan kutha Runggu. Lho lah wigatine napa? Lah malah sakniki gandeng panjenengan pun sak pejago ngadu arep rembukan kalih Petruk lamang maring dawuh. Kok sajak panjenengan kok duka-duka nesu-nesu niku enten napa? Ati-ati lho, Truk. Lah ngopo? Biasane Durna ngono kuwi mung arep nantang-nantang. Nek wis nantang-nantang terus ngetokke Kurawa 100 budalan gleng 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 ngel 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 ngono kae. Heeh. Engko terus awake dhewe perang. Nek biasane ya Gong. Ngono nek iki engko mbuh. Kurawa kuwi mung gedhe akale tok kok akale cilik. Mung sak melinjo. Akale heeh. Petruk, wonten dawuh. Kowe aja malah omongan karo adimu. Nggih. Kowe diutus karo Janaka sowanmu ana ing kene iki diutus karo muridku. Nggih, nggih. Kula ngertos. Janaka kuwi siswaku. Biyen nalika dheweke ajar manah kuwi sing ngajari aku, sing maringi ngelmu babagan jemparing kuwi aku. Nggih. Kalebu iso duwe bojo saiki seprana seprene bojone ngendi-endi ana kuwi merga le maringi asmarandana panggendam. Guna kasantikan asmara tantra kuwi sing maringi Begawan Durna nganti tak lilani aku wadat. Mung trima ngrabi marang jaran. Mergo aku lila ngelmuku dikukup karo anak muridku ya kuwi ngaran Janaka. Nggih, lajeng kowe ngerti ya Petro? Lole, lole ngarep mau ki jan-jane aku wis meper marang mubal babaling kanepsanku Petro. Aku wis meper marang mubal babaling kanepsanku. Aku iki ora arep nesu-nesu ning ngarepmu, aku iki ora arep nesu-nesu karo sapa-sapa. Mergo aku rene iki arep nyadong tumurun ing Wahyu Makutara uga bakal tak aturake nang saning anak Prabu Duryudana sak kurawane. Lah saiki ngene Petro, saiki ngene. Gandeng Janaka kuwi wis marambah makaping-kaping, wis bola-bali ora mung pisan ora mung pindho nampa kanugrahan saka dewa. Oh, njaluk kalodhangane, njaluk kalilanane. Janaka sagedhakan iku ora sanggayuh tumuring Wahyu Makutara ama Petro. Ing Jaja muntap lirik nentatuka yayasinipi. Netra kocak ngondar andir. Oh, mengke riyen menemban we lah kok malah dadi seling surup antawisipun guru karo murid menika lho. Nuwun sewu. Ndara Janaka le paring jawah karo Petruk kuwi mung merga kula niki abdine Ndara Janaka. Nek kula senes abdine Ndara Janaka tangeh lamun lan sengara kula bendipun dawuhi kalih Ndara Janaka. Lah nuwun sewu Wahyu Makutara niku jlentreh napa Petruk iki ya ora dong, Petruk niki ya ora ngerti lho Bremban. Lah panjenengan niku rak mesti kemawon ugi dereng mangertosi Wahyu Makutara menika wujudipun napa, bentuke kaya ngapa rak panjenengan dereng pirsa. Lah kok wonten sowan rawuh wonten mriki badhe nggayuhaken kanugrahan menika kagem para sata Kurawa. Nuwun sewu Bremban, nuwun sewu. Kula tak matur napa wontene lho. Kurawa niku watake nista budine candala, pambegane angkara. Kamangka wahyu utawi kanugrahan menika badhe langgeng, badhe jenjem kang sarta jenak manjing wonten rangganing titah. Menawi titah menika resik lahir lan batine. Lah Kurawa menika laire kemawon reget apa melih batine niku nuwun sewu. Dewa ngendi sing keduga saguh, dewa ngendi sing kesdu, dewa ngendi sing kersa maringake kanugrahan teng para sata Kurawa. Mang mikir menembah. Manus maring jajalanan sekertaning bawana iblis lanas trayoli benentang laut. Hi, Petruk kantong bolong. Lun. Petruk kantong bolong. Nuwun sewu menika Sinuwun Prabu Sakra Sangkara ingkang sajak badhe duka. Yo. Wah, menungso ora tatanan. Nreweteh ucapmu kaya betet sewu nembuk pategalan drwili kaya grojogan. Ning atase iki guruku iki sesembahanku. Ingkang maringi ngelmu kawan nalendra ing bali rante ya aku ya Prabu Sakra Sangkara. Lah kok kowe iki kawula cilik derajatmu mung gedibal. Derajatmu iki mung wong kere. Lah kok kowe wani dlangap-dlangap ngina marang guruku ning ngarepanmu. Oh, sik. Sing ngece gurumu iki sapa e? Hah? Sing ngece gurumu iki sapa? Ora kusik, kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Aku mau muni kula wau matur Kurawa niku watake angkara budine candala pambegane nista. Niku. Kowe ngerti ora? Iki gurune sapa? Gurune para sata Kurawa. Lah, aku iki uga peranganing para sata Kurawa. Aku ora nrimake. Senajan to kowe ora ngina marang asmaning guruku, ning kowe ngina marang asmaning para sata Kurawa sesembahanku. Truk. Areng apa, Gong? Areng kisra. Weh. Nek ngomong apa-apa nganggo dipikir lho, Gong. Wis tak pikir ket mau e. Nganti tak rewangi ora ning kamar mandi. Lah ngopo? Banyune mati e. Aku ki mikir kudu kepiye nek iki mengko nganti enek lelakon apa-apa ning dalan. Terus karepmu? Ndara Janaka ki nek duka, nek nesu, nek temandang alus. Heeh, nggunakake akale. Aku ya nggunakake akale ora kurang akal. Lho. Jare nggunakake akal kok ora kurang akal. Amen. Malah genjike maju, genjek cengelmu kuwi. Menungsa baguse kok ngene padake genjek. Hei, Prabu, sapa Metro? Sokro Sangkara. Sokro Sangkara. Ratu ngendi kowe? Bale Rante. Bale Rante. Kowe lah anggepe kok. Oh, kowe lah mekutamu kowe, mekutamu kowe mekutan kodan to. Tukon Malioboro kok ngleleng. Lho isih ana cap regane. Mas, wis aku tak omong karo kowe ya. Kowe arep ngomong apa? Apa kowe keduga wani nrenggalange kridane Nalendra ing Bale Rante? Weh, lah aja kok kowe dewae tak tantange. Lho. Dewa mbok tantang. Heeh, Semar kae dewa ya, Truk. Heeh. Bendina tak tantang, aku ora kuwalat. Ayo, saiki nek kowe arep ngelek-elek kakangku Petro, mungsuhe Bagong. Lho. Apa kowe wani karo aku? Apamu sing tak wedeni? Ayo. Lu gandrang dening aku. Mlarak metu jaba wani ye kowe nenggalangi kridane Bagong. Wah, menungso ora tatanan. Suke kendel bondo wani, wis jelek nyawang. Blaring jagat eseming rembulan. Wis ora usah ngeci wis ayo metu jaba tak tandangi legane ngadi. Ayo, anggepe apa? Pandhita kang kinarya wangsit pindha kembang sematu sarining tawang susuh angin nganti nggone madarna ngelmu kang sanyata mangkuliring kasarajanan. Anoman ya senggana wonten dawuh nemban. Perkara iki mau aja nganti jeneng sira melu-melu sartane aja nganti jeneng sira cawe-cawe. Ih, wis takon dawuh. Mergo ndak rasa perkara iki mau perkaraning para Sata Kurawa kelawan Panakawan mekaten menemban. Iya. Yen to nganti panjenenganing sun ya aku nyumurupi dhewe utawa krungu aturing para siswa candrik liyane matur yen to kowe cawe-cawe perkaraning wong-wong iki mau aku ora bakal wigih ringa-ringa maringake pidana kelawan jeneng sira Anoman. Ih, wis taken dawuh. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe siwala penemban. Ngapunten penemban. Kenging menapa Ki Lurah Bagong? Rokok kula kecer. Sesipun kecer. Nggih. Wonten pundi? Lah niki niki. Oh, teng oh niku teng mriku. Ah niki rokok kula. Oh, wonten sak nginggiling padasan. Nggih. Lah kula wau rak wisuh riyen ta teng mriku. Nggih, nggih, nggih. Pun nggih penembahan pareng. Nggih, nggih Ki Lurah Bagong nggih. Sik ya Man. Inggih Ki Lurah Bagong. Kok nglirak-lirik rokok kowe? Meng rokok ora enak iki wis ya aja dijaluk. Mboten iya. Pun nggih penembahan pareng. Inggih Ki Lurah nggih. Mangkono ya Anoman. Ih ngestaken dawuh penembahan. Kok wangsul malih? Koreke nggih keri. Lali dereng kula jipuk. Monggo nggih kula dadekke siji yo niki napa rek kula. Meng rek murah kok. Nggih rek murah kan nek nganti niki barang sepele nek ilang dadi rebutan lho. Nggih. Riyen tau enten kok pengendang karo pengedram niku sewengi neng-nengan perkara rek. Nggih. Anoman kula wonten dawuh penembahan. Mara bubarna kang padha sibuk. Iki wancine wis manjer. Wayah bedhug jenenging senedya manjing ana ing sanggar pamujan yang sanggar pelanggatan nuwun ngestaken dawuh kepareng kula pamit madal pasilan penembahan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Anoman kaya wis ora ana dawuh maneh purna gati ning pawiyatan wonten ing pertapan Kutha Runggu prandering mangke Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi arsa manjing minggah wonten ing sanggar pelanggatan tindakira Sang Begawan Kesawa Sidi lamun kacandra saking katebian candrane pindha jawata kairing widodara widodari.